Halo, yang mulia Paduka Raja Ijlik Sutresno cari enek pertanyaan nih. Nek wong wedok kewebelet ngono ki ciri-cirine piye? Alias opone sing ngajeng? Iya ngono ya Bos ya. Ya Mas Sutresno ngono ya. Lek wong wedok iku kan kaya sebelum-sebelumnya kan wis pernah tak bahas. Wong wedok iku lek pengen ngijlik ngene dhisik. Apa kabar konco-konco? Bolu kucluk sainem, sementing ojo waras yo, karena warasku menyisakan dada. Itu, semangat beraktivitas selalu. Ngene tak jawab. Mas Sutresno, ciri-cirine wong wedok lek kebelet ngijlik iku. 1 kembut-kembut, sing loro gemecer, sing telu iku agresif, sing papat iku teles. Iku nih kempitane iku teles, ya tong krembes. Terus koyokno buseng. Buseng iku piye ya? Koyokno cacing kepanasan ngono ki lek mau demok ngono kuwi. Terus teteke atos. Teteke atos, kuncupe puting bliyung iku mangki atos mentile sing nggih mik ngono kuwi iki atos ngececer. Maune lek ora pengen iku kan mendelep nglentruk. Tapi kuwi iku koyo mengeras ngono iki jenenge pengen kuwi. Cewek model ngono kuwi. Cewek iku lek pengen mau demok apane ngono kuwi wis koyo cacing kepanasan. Ngono koyo cacing kepanasan dadine koyokno pokoke desah-desah piye ngono. Iku ciri-cirine cewek kepengin kebelet. Dek cewek ora kebelet mau demok mau ambung mau apa kuwi renek respon adem bukan adem ayem ya adem cuek kayak gitu, lebih ke dingin, sikapnya iki dingin kayak gitu. Itu seperti ku cewek iku roto-roto seperti ngono kuwi. Dadine ya begitulah cowok ki cewek ki. Jadi lek perlu ditengeri dieling-eling. Ojo angger numpak ojo angger piye yo ngiclik kae ngono. Wong lanang iki kudu iso nengeri kayak Mas Sutresno ngene iki, belajar untuk mengenali pasangane piye carane kebelet dan kepengin.